pari wis pada tua-tua. Emang apa dong aja sih kagem kena tugas. Kiye pari wis pada tua nyong nyawang tok wong ki parine wong. Panana tugas apa yo itu? Kakak ning nyong ane Yutini, mana ditokona gorengan tuli kan nggo anu kok, kupat setan. Oh, sapa sing ana kangkunge? Iya, itu kona gorengan di sini ya. Ya. 10.000 bae wis. Oke. Bacin temen ki duit ayo witem. Bacin keprimen mungkin nganggone dompet bacin sampean Iya, tapi bae. kaya mabune breng-brengem. Ngambune duit wis iko duit. Ya wis, nyetak balik tone. Ya mana? Piye minggu-minggu goleki wong makasih belum kerja ora butuh duit apa ya? Kaget. Jadi pang tuku jajan goyuti ini sing lagi kerja. Iki kan pabagan Yusiko nyong, Ya. akhirnya nyong perintah Yusiko tak gontok kena. Ya gorengan bu apa wes sing penting jajan kan mbok ngirim sih. Iku bener. Ya bener lah. Kan ya ora bener. Oh ya wis. Jare sampean panduru wong go batir Yutini kae nang sawah primen. Dina minggu lagi pada plesir, ora gelem. Dinatane primen. Ya wis engko takaring siapa? Kang gawir mbok apa wis? Mbok kan ning omah. Ya nyetak jut banyu ya. Ya wis. Pedang Ya. banyu ya. Ya. Terus nang tak ngene tak luru wangsit. Lah wangsit apa? Kakek sola wangsit. Dari mau dipantong krong. Pangsit anu maksude. Kang Dawir. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Dipen barek ya. Niate nyong pangaring sampean. Terus Pang kue marah kon batire Yutine kerja. ya bisa we. Sa, Apa? kasi Yutine wis pangkat. Terus ya kan awan. Deh, pangkapan sih sampean? Ya terserah sing pengen pegawean no. Ora maksudnya sampean sempatnya kapan? Pangko sore apa msiki? Ya mesti ya kena wis sekedar dina. Oh ya wes, msiki. Iya we. Berarti sampean bisanya msiki? Ya bisa mesti Oh. mungkin awan sih tanggung. Ya wes, msiki bae wes. Ya we. Ya. Ya beneran aku pagelaran gara. Oh. Ning gantangan kayak. Iya, kan biasa. Oh ya wes ya. Ya wis ya. Ya. Apa mesti we. Ya. Penor wis awan ya. Nah, ngitungnya angel. Iya we, ya we. Ya. Ya. Witem, perintah untuk gorengan, tapi gitu deh pastok lah kau upae. Nyumlaknya kesel. Ini kan dolanan darah. Mancang tuli ya kena sadela tuh. Oh ya bisa selesai kan. Kayak ki orang dua sing lanang gal dina kerja terus. Apa-apa serba dewek kayak ki yang wene matun ya wedang ora teka-teka. Minumnya. Gendang-gendang apa Yutini kayong gendeng kayong wis ngelok nemen Yutem. Dinteni banyu ora teka-teka sarapane bu gorengan bu apa ora njuk anjuk. Si kok burung teka Yutini. Kita wedang tegawa kena oh. Burung, kok jangan-jangan kayak wong ketimen kayak kok nyasar maning kayak. Payah. Perintah orang upaya, pangan terus bang. Cuman temen. Manjat Yutini, kayak isi korupane wis teka medang disit. Bukan ngelak, wis anjuk kayak rupane. Apa wis pengen minum nemen kok anjuk anjuk. Tapi jangan pakai nguwal. Gorengannya kan penane suwe, lagi goreng. Ya jago ngene Yutini sing adem. Istirahat disit, medang. Medangnya tuh wangi. Ki jajane oh.
Itini, Pasitannya apa gitu Tom? gorengan. Di lain dibuka lain mana gorengan apa mbak apa tangsel apa? Gani gari siji tok kayak kiye. Tukune 10.000 gari ini siji tok kayak kiye tene primen dong sih. Oh jangan dipangan karo mlaku. Tukune ta 10.000 mau nyemprentah ae. Ini gari siji tok primen kiye. Pangan karo blaku. Ayong ampun itu 10.000. Gari ini siji tok si primen. Ora nyong sing ngeli. Ya ini tahu isi siji tok kayak Tapi yung isi ngali yutine tak pangan yung maning ya. losis mana lah dijedel. Tak bareng nawe. Ora usah, wis nyong ora sida ngeli wis wareg. Lah dasare ka wong kurang baik kayak kudu ngono. Kudu ngono. Kudu ngono. Wong perintah dalah ka upaya di ngono. Kok kan ora melu-melu lho. Ya siko. Wis depan lu nak. Lang sa temen, pemerintah lah ka upaya ka kayak kirain